kang Mas Gatot Koco pun Abimanyu ngaturaken kuning panuwun awit paduka sampun paring sabiyantu ngluwari Abimanyu saking Jalasutra. Wis dadi kawajibane kadang mutuwo kula ingkang lepat kakang Mas. Awit kula menika mboten glugu dateng ngaturipun Yai Wisanggeni, malah dumadine kang kaya mangkene kula kablethuk. Ingkang dados wa Prabu Sri Bathara Kresna menika mboten sanes inggih paman dewasane ingkang sampun nyidra lan nyilakanipun Abimanyu kakang Mas. Jeneng sira wis ndodo kaluputanmu Yai. Nun inggih kakang Mas Gatotkaca. Ing sekawit aku lan kadang-kadang semono uga jeneng sira wis prasapa yen to perkara ana ing praja Ngamarta kudu bisa kawedhar nyawiji manunggal dadi siji ora bisa pinisahan siji mboko siji tundane pelanantuke ya kaya kang mbok tindakake wektu dina iki uga. Nun inggih kakang Mas Gatotkaca. Menawi tetelo makaten kula mboten badhe kinggang sarambut kalian para kadang putra Pandhawa kakang Mas Gatotkaca. Iyo prayoga kaya mangkono mulo. Ayo mbacutake laku ngrampungi perkara. Monggo kakang Mas Gatotkaca. Thank you.
Sri Kandi, tolong anakku Yayi. Duh Kanjeng Barang. Hanggro sesumbar lindu bumi konjing tinemune iki to Duratmaka sing kemuani nyedra Kanjeng Ibu Wara Sembadra. Iyo sapa kowe Rawana? Aku Arda Kumara ya Gurda Hikma iki. Wis ngerti. Ngerti kene takon. Mbok kira sing ana pangarepan kuwi sapa? Wis sanggeni. Ngerti sadurunge winarah kowe ya ngerti. Lah wong wis mati janjane kowe iki kok. Wis mati ananging mergo ngangah-angah ora gelem ngrumangsani wong temekaning pati, ora gelem ngrumangsani wong kalah, tinemune mbacut wae. Manjing ana ing alam antara ora trimo. Sangeni. Ana paran? Yen durung kasempatan apa kang tadi kekarepanku. Pepasan isih. Tumunculing senenge sangka sisih wetan, angslup sisih kulon. Gurda Kumara bakal sirna. Nanging yen isih ana wis sangeni ora bakal kasempatan apa kang dadi sediamu takan dhewe. Keparat simurang toto. Apa abamu kowe? Wanita ding mereng mami. Sak gedengmu tak ladeni kowe.
iso kowe. Melu aku. Loh, mendi. Apa kasih, Toto? Apa orang? Berdua mana? Kau wong lanang sing ora bisa nampa marang kudrating jagat. Siapa? Kowe ngupadi terus romu to. Iya, wong lanang tampik wong wedok. Nanti kaya ngono ngisini-isini, mbok golek liyane. Yen to kowe ngerteni. Yen to kowe duweni wanudya kang sulestya ing warna. Ngungkuli pasuryane wit dewa. Oh nek aku tak ya wis golek liyane wae. Sing gelem karo aku nopo apanane ngono. Kowe jenenge wong lanang emyeh-emyeh. Jadi wong lanang kang sejati duweni katresnan mung siji diugemi nganti temoko mati. Oh iya, ning aja bibikku Sembadra. Yen tak bacutake. Aku nrimake nek bibikku Sembadra lakon karo kowe. Tak kaya kiri sayembara. Bisa ngasorake kurdha hidupmu. Tak ndake opo kang dadi kekarepanku. Wah, lakon dadi pangajabmu. Maju! Sangit. Oh! Oh!
Aku kesel. Anto Sino, ayo dirampung lagi. Sopo ya. Hei, Anto Sino! Mati! Ayo, dipadut kira-kira. Kikrek aku, orang bakal mundur sama. Orang tidak nih, karo kata. Orang no tine. Wah. Saya dari sini sih, aku ngerti. Aku bukan gue elek banget ini. Mati. Ayo. Kapo apa orang nungsuh putra-putra Pandawa we? Ada no kadang-kadangku metu terang to. Wis angeni. Ji, lur. Rembang iki. Karepmu, ayo wadyamu. Celut papan kang jembar. Bujuk ya. Kanjeng langit lap-lap katon lirikin sanging alis ot ketemu anak mantu senengane guru warisane bapake orang ngerti ning bapake ning alam pengerantunan geru-geru digepuki kono guru pasian bondo-bondo praja ku tasok ke ana ing praja ngamarta piambodo bagus rupamu nggih ucapmu alus kaya bludru binesut nanging kebak wiso rai marung bebondo tan iblis. Aja meneh yen kowe kuwi mara ngabekti ning kuburaning mara tuamu. Nanging wis picek netramu kowe. Kowe kur buru senengmu dhewe. Ngerti yo ngono anakku tak pisahake marang kowe. Ora kru meneng wae iblis. Yen to mangkono apa paedhae aku ndi anak mantu tak kokop getih mun duh Kanjeng Rama kepiye paduka menika badhe nyirnakaken piyambata menika kepara kebenaran keparengipun piyambata saha garwa kula Mustaka Eni nderek paduka wonten alam pengerantunan Kanjeng Rama malah tasarah ke nyawamu nuwun inggih Kanjeng wah wala dalah oh
Antasena. Bener. Kok ngerti kowe? Waedan. Bapakmu nyandi. Lah cari wong kuwi. Wah. Jaluk dibacok. Wis sapa kowe? Cara sandhetmu. Wong sing dhisik wis tau dipateni bapak. Urane bapakmu nyandi kepak iki. Eneke anake iki, eneke mung anake. Kocowe. Tut koco. Tantu rumuhun. Isih cilik tanding lawan kuwi. Biyen isih cilik. Saiki. Wis kegeden. Wah. Widyan. Antasena. Piye, cara sanduk? Aku oleh bapakmu. Kowe lunga swingkir saka kene. Ben bapak ora enek karepmu piye? Wah. Gedhe mung sak pitak tokno lambaranmu. Yen kowe duwe aji nguntal lenga gugan cermat kaji jebal dadamu. Oh. Maju we. Maju tak tandangi. Mata monstro
kang tati karpanku lan jeneng sriro saku mrekoro so aja mung menes aja ayo hati cara satriya awet maju ing karsaning dewa Suntan sama minta nangin kasunyatan nih orang bisa ngedaki opokan hati wetkara saning royanganku mati orang tangan mati harut sirno asal hati bangke Kakang Abimanyu ya napa yai wisanggen ingkang kepasan aku minta aksama dene nalika semana ora nengenake rasa sabar marang Kakang Abimanyu semono ku aku mono kang luput awit apa kang dadi aturiru kuwi mono sejatine bener nanging aku mono nganti ngringkeake kawaskitanku sundane aku ngono kablethuk ulo yai sanggeni iya kakang pun kakang ngono nelake gedening panuwun marang jeneng sira ya kakang wis sanggen kakang Abimanyu nganti kleru aku wis arep rampung kaya kleru sadurunge paripurna kira-kira kabeh para kadang ki mau dudutane apa lakon ingkang dumadi iki mau wiwit saka Kakang Gatot. Oh iki etok-etoke kaya diskusi kae lho nek closing statement ngono lho. Saiki Kakang Gatot piye? Aku ora aku dhewe mengko nek aku dhewe dikira monopoli engko si Wisanggeni. Kowe takon lawan aku. Baper karo iki. Kesimpulane ora apa-apa. Gatut kaca luwe. Apa? Lambok kon perang terus. Ya wis kawentar Gatut kaca kuwi otot kawat balung wesi lho, mesti nae sing kudu sing padu jatahe akeh dhewe. Yen wis anggene ngono sithik-sithik ae mergo aku iki ya wis rada tu. Saiki sapa sing duwe panemu meneh? Aku durung kondok mbok liwati. Sido apa udu? Sido. Sido. Durung to? Durung. Iki mau undraning perkara ya amung Abimanyu Kang Darbe ikine cethek. Aja ngluputke. Iki mau wis padha sarujuk aja saling menyalahkan. Iki ora nyalahake. Nanging iki kanggo pemut ngiling-ngiling supaya aja dibaleni meneh. Yo. Abimanyu nuning nggih Kakang Mas kaluputanmu sekawit aja mbok baleni maneh. Nuning nggih Kakang Mas Gatotkaca. Saiki Kakang Antasena pendapatmu piye? Tak bukan sih. Ini, cinta aku sak bubare perkara iki rampung tumrapku. Aku nganakake evaluasi. Apa kuwi? Evaluasi. Koreksi. Heeh. Iya toh? Heeh. Revisi, bener. Pisan.
Abimanyu kaya sing dikandhake Harut Kaca ki wae. Gara-gara kowe nyambut gawe ku tikel, ping ku njajak aku bakso. Ngomong bakso wae lho. Nek ya dijajake ya tetep meso seneng kok. Aku ki nek dijajake ya seneng. Mau isuk ki aku ya tetep meso melu. Tapi loro. Wis anggene ya ngono. Lho, najan tong di penemu paling ora nitip priksa lawan dulur king ditinggal. Hati aku karo Gatot ora bingung iki mau. Oh ngono. Sausé bingung aku karo Gatot iki mau golek Rewi iki mau. Aku main kertu karo Gatot iki. Lho. Kuwi ora kena kuwi dadi. Ora mung dolanan kok karo ngenteni. Dolanan karo tenanan iki mung beda tipis. Ojo. Oh ngono. Ora kena. Ojo. Ojo cedhak kebo gupak ngono kae lho. Dadi kaping telu ora dolanan kertu. Apa? Dadu. Yo, setali tiga uang itu tegese padha wae ora kena. Kakang Gatot kuwi dadi punggawa negara kok malah marah-marah ngono kuwi kepiye to? Ki yo mung kanggo hiburan. Senadyan to hiburan kuwi ora kena. Titik. Sapa sing di penemu meneh? Pancawala di penemu. Pancawala jome capek-capek wae ki ngomong kok. Iya, Yayi. Kakang Pancawala. Piye Antasena? Ngomong kok. Sejatine munupun kakang ngamung rek gambar kucing. Apa kuwi? Rek gambar kucing? Ya iku nderek tumut wingking pun kakang. Ya matuk kakang Pancawala. Jan-jane yen bapakmu ngono ketinemu tuwa dhewe putrane Pa Prabu Puntadewa, nang kok ya rek gambar kucing iki lho ya. Ya ora apa-apa. Sore mau aku wis perang. Heeh. Gandeng iki wis wengi ya genten adi-adine sing. Oh ya. Ngono. Iya. Priyo mboten piye? Kula namung matur Kakang Mas. Para Kakang Mas wau sampun mengsah mboten wonten ingkang kasoran. Mm-hmm. Kula menika mboten gebuk perang nanging kula nggih mboten kasoran. Wah, iki malah iki pinter iki. Ora nganggo perang mung modal. Ngono tok iki wis mungsuhe wis klepek-klepek lho mara tuwa dhewe kok. Ayo. Sinuwun prabune Wata Kaca kira mara tuane priya Mboto entuk mustaka weni. Mula ya. Yen ngono sesuke aku didukani karo mara tuaku aku karek ngene ngono ya. Apa kowe ndi mara tuwa? Wis ana mangsane. Oh iya ya. Ya. Nuwun sewu ya, ya Kakang Abimanyu. Ya. Rening kabeh wis duwe panemu ki mau kudu digondeli aja nganti gampang kena godha, gampang kena kapilut tembung manis lan sak pepadane. Sing baku para putra Pandhawa ki kudu tansah nyawiji manunggal tetunggalan supaya nuwuhake kasantosan. Yen ana nuru beda apa-apa bisa diadepi bareng-bareng, ora maju ijen. Ya kanggo purnaning tata cara iki ayo padha joget sawet terus ya. Wah, manut. Wis padha ngenteni kok. Yo, manut. Thank you.
Enggang kemarin tadi. Ibu, ibu hati. Monggo. Monggo Bu Hati, Gusti Indria. Monggo. Lewat para tamu yang kebareng badhe kenalan kalian para paraga kula semanggaaken Ibu Ayu, Bu Dewi Ayu, Ibu Saryuningsih, monggo Mas Bowo, monggo. Matur nuwun, rawuhipun, monggo. Maju. Matur nuwun sing rahmat. Mbak Dewi Ayu monggo Ibu Ajina matur nuwun rawuhipun nggih mangke kula ingkang sowan mriku nggih monggo Mas Bambang monggo para tamu ingkang badhe minggah dateng panggung kula semanggaaken kenalan kalian para paraga maringi pengestu dateng para kadang wayang ginipun sami menapa sungkut gumregut kepengin sanget dateng.